Hmm, ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare dudu kaji le. Napa Mbah? Resi. Oh. Wertine raga sing ngene sing wis resik. Oh, gak suci oh. lho ya. Rama Resi. Oh. Wertine raga sing ngene sing wis resik, gak suci lho oh. ya. Biasa resik bersih no gimana? Oh, itu versi Jawa Dipo. Heeh, oh, oh, versi Jawa Dipo. Oh. Harus ada itu. Lembah Mbahno iki asline kan sing tak omongne ujian secara tidak langsung kan. Ke... Nggih, nggih. Tapi balike kan ora pacakan. Nggih, nggih. Oh. Heeh. Enggak pacakan. Lungo anu lungan pegunungan tinggi. Heeh, oh, nggih. Oh. Yes. Si sing ngono Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri menyatukan alam dan penciptanya yeah. fokus. Ya nyawang lah yang memprediksi mm -hmm. e, ibu kota Jakarta dulu terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya panjenengan pun mensikapi menjikapi pahaman Mbah no, apa yang dikatakan itu benar benar ada masuk akal masuk akal kenging no pokok masuk akal bang Ya menungsani wis tatanane angel. Lah ngono lho ales, alamingmu tak kene iki. Ora sah kandha piye ambles ngene, ambles le. Lek sembah alam muni ngono. dadak jembuti sitok-sitok nek suwen kan. Contoh tsunami Aceh. Oh nggih. Dadak tangan enggak? Banyu munggah, jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omongi keseimbangane njomplang lho. Contoh ya. Dise iki dicipta jagat sak isine antaraning segara karo dasare cara antaraning laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Okay. Dadi cara anu negarane karo laute ngono kan. Imbang. Lha terus lagi kenyataannya, ya laut sing di... ...pih repot Lek Ngarani di... ...di terus hingga ini... ...lha kan nyelot-nyelot jiut. Ya enak wajarnya toh lep... ...nyelot jiut di coro ini di desek peran melutahi ya. Ngunuk wimau logika ini kan. Terus salahnya Sopowi. Salah itu menungsan ini Mbak. Maka ini lep zaman disek Mbah buyut Buyut gak tahu to enek cara ngomong ini... angin puting beliung, tsunami, barangno koyo ora enak iki. Mboten Iya. Soale keseimbangan alam terganggu. Masih keseimbangan. Jadi, mboten serakah, nggih. Iya, iso. Tamel perumahan, mboten nggih, Pak. Heeh, nek ngale bener to. banyu diciupne Stabil mboten terusan iso-iso. Lah iya, sementara pohon-pohon yang besar ditebangi ditebangi ya setuju ya salah yang menunggu sopi ambak satu si pun ya ya makanya kalau diambil dari pelajaran uh, is ya seorang pantes lek mbah no ngomong gue atas mbah no ya dari aku mau apa ya kan ya noto mau kenyataan ini belum bisa tercapai ya cita-cita ini Gini, gini, gini. untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ini mulai saya kira-kira untuk wawasamu kita sadar untuk menungsa ini keren gak nah iya artinya kan ada kegagalan di situ. nah iya semangat barang ngomong hmm Mbak terus anu Mbak kan kata ini tiang Mm -hmm. Mekah mereka mm -hmm. Nah nek ten gene ajaran Dewa Dipa niku enten apa mboten ritual khusus gantose Ada napa bentuke -bentuk? Ya ten penyucian diri ya le tembunge ya nanti ada tempat yang tersendiri tapi le ya le penyucian diri ki ya wis kudu lamun kuoso le ya Lire lamun kuwasa iki di dalam rumah tanggi kuwi cukup. Hmm, hmm. La, penyucian diri niku khususe ya, ya kaya perjalananane Mbahno gur ngetrapne antarané hmm. eh manunggalé rasa jatine karo sing kuwasa kuwi Mbah kan kuwi. Lah like, terlepas dari situ lek tekan pahamé Mbahno ya around 40 hari. 40 hari. Hmm, hmm. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare duduk kaji le. Napa, Mbak? Rama Resi. Oh. Werdine raga sik ngene sing wis resik. Oh, Gak suci lho ya. Rama Resi. Heeh. Oh. Werdine raga sik ngene ngasam. Sing wis resik. Gak suci lho hmm. ya. Ya resik lek bersih no gimana? itu lu versi Jawa Dwipo. Heeh, oh, versi Jawa Dwipo. Oh. Harus ada itu. Lah Mbah no asli asline kan sing tak omongne ujian secara tidak langsung kaji. Tapi Bali kan orang pacaan. Oh, gak pacaan. Lu anu lu dan pegunungan. Oh, yes. Si si mengonoki mamu. Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri menyatukan alam dan penciptanya fokus. Ya nyawang ngoy lo lah. berarti Anu mbah kadang yang tentu yang sambat nonton itu eh nasibku kok ini kan orang berubah berubah sementara tentu kitab suci tentu ini Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu atau si pun lah ngeten mbak nasibnya menungso nih gue jani enggak nentu akan ya piamba ya piamba lo bahas iya lek nasib ya Nafsipin ben manungso kuwi sing iso nguwahi hmm. ya manusane dhewe. Punten enten piranti oh, lengkap soalnya. Yes, yeah. Ya wis akal A1 kuwi mau Tapi lek like A2 tansaya parah ya lek nasib inggo. Ngono lho. Ngene-ngene. kodrat kinodrat ya. Lek kodrat iki contoh Sang Hyang Tunggal nyipto jagad sak isine wis seprono sprene surya iki judule yeah. Terus enteke nang kulon, isuk wis teka kana neh lek bulane ya ngono. Sing ka kana rene enteke nggih kana. Ya kuwi peleye gegandhengane karo wedok ki mau to. Mm. Wis kuwi tau sambat udan uh, mendung ya panggah mlaku. Yeah. Jan ora sambat mangane amadangi jagat. Heeh. Klah niki anu Mbah, kadang kan ngene budayone derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Eh nek kula enten ketika kapundhut mm -mm. dibakar. Heeh. Mm -mm. muslim dikubur. Iya. Menurut pendapat pribadi njenengan niku saya pundi? yo ka isa ngarani kuwi aturanane menungsa so sing wujud ya Le. Gusti Allah iki gak ngatur. E eh cender kali yo gak ana uh, Gusti <laughs> Allah. Lah iya nek to samane. Mboten. Gak ana aturane. Le, Gusti Allah iki agama. Aku ngetoni agame Gusti Allah Le. Sakandene Gusti Allah iki agama. Oleh otomatis <laughs> sak Gusti Allah. Mesthi bener. Oh iya mesti wis. tapi niku niku suhut doyan tuh nari menungso gitu aja, dah iya kuat, mana tak ngomong nih menungsoi ke dunia kuwaso, jadi oh, iya, iya. nah, jelas so. tuh, bah pak bakar dapat kan, <tuk> ya cuma kepercayaan orang Bali di bakar iya. itu mempercepat proses unsur yang berbentuk roko itu tadi, hmm. hmm. nggak sih kan bis, kan, tak ngomong ngarep ngarap so ninggali wong Jawa otomatis ninggal rogo hmm. mati rasa roh langgeng tan kenang ning hmm. okay. kembali ke asal rohnya nggih okay. Mbah titipan pertanyaan e, Pak Jokowi ini gue miturut jenengan, nopo memang tiang linwe, nopo Ipun mbah anggapannya panjenengan mbah ya lek teko pahami mbah no ya podo podo ya aku karo jenengan linwe pak jokowi ini memang ada yang melebihi gitu you lho know loh <tuh> Mboten kok terus dikawal kali sinten ngoten ngoten niku mboten. Ya, yeah, no. ya wis kabeh kan ya pilihan yang to. Heeh. Oh. Oh, pilihan yang alam oh. Terae terus iki Jadi dal ya. Dulu Mbah No <coughs> ada putri kesini. Namanya Tribuana Tunggal Dewi, ya. terus masalah arepe ngadepi pilihane Pak kar, eh, Pak Jokowi. Jokowi karo Prabowo, okay. la, dia sowan Pak Prabowo. Sampai diadang karo sapame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo. Terus Iki crita nyoto ya Le. Lha iseng ngomong ya tadi. Terus niku sosok menungso kan? Menungso lumrah, anae fotone ya. Nah, terus <coughs> Pak Prabowo diomongi, Pak Prabowo kowe tak dikei dhuwit 1000. Lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah terus wan Pak Jokowi. Ya kowe dhuwit Pak Jokowi Sama tak kaya idwek Sewu kuat atau pora, jawabannya Pak Jokowi kuat. Ya wes. Lah nganti ritualan gak magelang, gak ngentak bisa dibuktikan ya leh. Jadi ini tribuna Tunggadewi ini bangun termasuk keraton pendem gak ngentak magelang. Mbahno ritualan gak kono, nanggap wayang-wayang ke koki Masih jatuh-jatuh si yot, sewu tribun Dewi sih, kok nyukah ini yotro sewu-sewu itu tribun, Mas Yudhoy? Iya, ismu nukui mau. Dengan suaranya, Pak Prabowo kue tak kei duit sewu. Ini orada... ya, sewu <laughs> ini sewu Iya, sewu-sewu kuwi. Ismu ini sewu, kukunukui oh, mau. Ya, Tapi ya, leoran dati, leoran dati, ojon dati, kaya kuda lumping. Hmm. Lah soan gini Pak Jokowi yang kena okay. dikeide okay. duit sewu, sama tak ulangi apa kuat. jawabnya kuat nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu oh, hmm. ini kisah nyoto bisa dibuktikan le. damel apa mbak? damel apa? tribuana? damel pada pokan apa? termasuk keraton pendem Tentara daerah apa ini? ngentak magelang, magelang. Mm hmm. oh, anu? sampun sepuh tiangnya? Bayo, kasih kinyis-kinyis ya murid masih 23 tahun Waduh. lah kuwi perjalanannya sing ditut nih angger tak teko ya no, anu ini ibu iya aneh aneh lah jenenge kongkon bangun pedepoan duit eran duwe dilelah teko titi wangi ini ya duwite ya teko Lagi lho gak kono ini bisa dibuktikan deh tadi ini terus gak endure sing gerkulan mau ane patunge semar turu dawane selawi meter. Terus ing kangge pamujane iki gajah mada kanan kiri. Patung gajah. Jenengan hmm. toce sering mboten kene tempat-tempat luhur ngoten niku. Wes saiki wis ora. Mboten nggih? Engko san sanu <laughs> pegunungan tinggi balik. wis. Oh, gaya, gaya. Ya urip lumbae tiyang ya. Heeh, uh, oh, oh, yes, ya. urip lumbae tiyang dadi ne ora kok ku pinter-pinter ya yes, gelem ngene iki. Ya nyatane iki mung tasko sawah. <laughs> <laughs> ya nang rene mbae kok siksa. Mbah <laughs> <laughs> nek tiyang kapundhut itu sing sae niku apa enten ciri-cirine misale kados mesem kan pripun Mbah? <coughs> ini <coughs> sing <coughs> ciri-cirine <coughs> ya yes, sing tenono. Iya. Yeah. Kee, bisa salah bisa benar. Yeah, lho yeah. oleh sik mbarno kan wis menung, si menungso yeah, lumrah yeah. lek bener gak lumrah menungso berarti <laughs> Contohnya, lek jasad mau lemes mau betok dadi cara anu lulus lemes nggih iya wis berapa sak ninggal nganti isuk nganti pendak isuk joror disini kudu ni lek le mpomo di senda kem ni panggang kelimbrek ngini, itu ciri-cirinya, ada okay. ya contohnya aku mbok dek ni dewe, guruku nganti tak taleni toh nganti kis warto wawu nge, beton? ing guru ni pula iyo kuimawu, pula aku yang mangku ya le beton kaku berarti nge? lah iyo manggen le di, di kenek ni kia, ntaris tak taleni toh

Jare tujuane teleksana kan. Mm Heeh. -hmm. Tujuane bali nang Pamit-pamit seneng toh? Nggih toh. Wis malah aku keturunan bapak kan ngono malah. Mm Heeh. -hmm. Mm -hmm. Bisa juga sing penting ngetutni lakune. Enggoe ora ngge lakune ya laku temen. Nggih, mm -hmm. Sering tetulung sak badane.